Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda'illahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa sumailah berarti jami'al kubur dan muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan abana wa ummahatuna wa ajdadana jaddatuna wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikh masyayikhina wa man istama'na bisabih. Khususan Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Asyadri wa khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dua bin Yahya Abdullah Umraw fi Siyah Wafiyah wa khususan Jami' Masyikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahibi hadzal kitab Fathul Qarib Al-Mujib Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa anta alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqrabul aswabati utai parek-pareke pira-pira bagian asobah. Al-ibnu iku anak lanang, summa ibnuhu nuli anak lanange anak lanang, summal abu nuli bapak, summa abu nuli bapake bapak, summal akhu nuli dulur lanang, lil abi kang kedue bapak, wal ummi lan kedue ibu. Summal akhu nuli dulur lanang, lil abi kedue bapak, summa ibnul akhi nuli anak lanange dulur lanang, lil abi kedue bapak, wal ummi lan ibu. Summa ibnul akhi nuli anak lanange dulur lanang, lil abi kang kedue bapak. Summal ammu makanuli paman ala hadza tartibi atase iki urutan. Summa ibnu makanuli anak lanange paman. Fa in utimat mongko lamun ora ana apa al asobatu apa pira-pira bagian asobah, fal maula minan nasabi saking nasab, wal mayyitu hale utawi mayyit iku atipun iku budak, fal maula mongko utawi majikan al mu'tiqu sing merdekakno. Jadi bagian asobah sing terdekat iku ada beberapa, yaitu iki pun disebutno anak lanang, terus kemudian anak lanange anak lanang, terus bapak, terus kemudian bapak sak teruse. Terus ketika ahli waris asobah tersebut tidak ada dan sedangkan mayitnya seorang budak, fal maula an mu'tiqu yarithuhu bil usubah, maka majikane
majikan dari budak tersebut sing merdekakno iku sing mewaris dengan waris aswabah, baikku laki-laki utawa perempuan, maksudnya iki majikan. Faslun ai hadzal wal faslun wal furudu utai pira-pira bagian pasti al muqaddaratu kang den pastikan fi kitabillahi ta'ala ing dalam kitab Gusti Allah Ta'ala rupane yang Quran sittatun iku ana 6 an-nisfu rupane bagian setengah warrubu'u lan seperempat wasumunu lan seperdelapan wasulusani lan 2/3 wasulusulan 1/3 wasudusulan 1/6. Saiki fasal menerangkan bagian-bagian pasti kanggone ahli waris. Iki pun diterangno ing dalam Quran iku bagian pasti ana jumlahe 6. Wa ya an-nisfu wa rubu'u wa thumunu wa thulusani wa nisfu wa sudus. Sepertama yaitu ada bagian setengah 1/2, terus kemudian 1/4, 1/8, 2/3, terus ana neh sing kelima 1/3 karo 1/6. Fan nisfu mangka utahi bagian setengah fardu khamsatin iku bagiane wong 5. Rupane al bintu anak wedok wa bintul ibni lan anak wedoke anak lanang wal ukhtu lan dulur lanang nil abi saking bapak wal ummi lan ibu wal ukhtu lan dulur lanang nal abi wal ukhtu lan dulur wadon nal abi saking bapak wa zauju lan suami idza lam yakun tatkalane ora ana mau iku ing dalam sertane suami sapa waladun anak waladubnin lan ora anake anak lanang. Fan nisfu fardu khamsatin. Adapun bagian waris, maksudnya bagian untuk bagian setengah iku kanggone ahli waris 5 orang. Contohnya sing isa mendapatkan bagian setengah ketika waris iku ada 5 orang. Pertama al bintu anak wadon. Dene nek ana wong meninggal duwe anak wadon siji iku mendapatkan bagian tersebut. Wa bintul ibni, terus anak wedoke anak lanang. Carane wong sing ninggal iku mau duwe putu wedok saka anak lanang. Iku juga dapat bagian setengah. Wal ukhtu minal abi wal ummi. Terus saudara perempuan dari bapak dan dari ibu iku juga mendapatkan bagian 1/2 dari warisan. Wal ukhtu minal abi wazauju idza lam yakun la ma'ahu waladun. Terus kemudian suami bojo ikut juga bisa mendapatkan bagian setengah ketika ia tidak memiliki anak atau contohnya gak duwe keturunan, maka iku bisa mendapatkan bagian
an-nisf 1/2. Warubu'u utawi bagian 1/4. Fardhu tsnaini iku bagian pastine wong loro. Azauju rupane bojo mal waladi semertane anak. Au waladil ibni utawa anak lanang. Wa utawi bagian 1/4 iku mau fardhu zaujati iku bagian pastine istri. Wazaujataini lan 2 istri. Wazaujati lan pira-pira istri. Ma'a adamil waladi semertane ora anane anak. Au waladil ibni utawa anake anak lanang. Terus kemudian ono bagian 1/4 itu bisa diberikan kepada 2 orang. Pertama, bojo sing duwe anak iku mendapatkan bagian 1/4. Terus kemudian istri, 1 istri atau 2 istri atau bahkan 4 istri sing tidak memiliki anak iku juga mendapatkan bagian 1/4. Wastumunu fardhu zaujati. Wastumunu utai 1/8. Fardhu zaujati iku bagian pastine bojo siji. Wazaujataini lan bojo loro. Wazaujati lan pira-pira bojo. Ma'al waladi semertane anak au waladil ibni utawa anake anak lanang. Wasulusani fardhu arba'atin wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.